Halo sedulur, aku tegawe konten ning karangan ya. Ora apa-apa kan? Aku digawe konten ning karangan. Gue isi video lah daripada rana isine videone YouTube ya. Ndeleng-ndeleng gandul gue ya. Iki wong desa kaya ngene iki lho uripe ya. Uripe kaya ngene iki, hidup berdampingan dengan tanaman atau apa namanya? Alam lah ya. Nah, iki wong desa blusukan ngontrol jambu ya. Jambu sudah gede apa urung? Oh iya. Ternyata jambune suwaya dibungkus, guys. Jadi jambu kristal iku nek ora dibungkus bosok dientupi tawon. Iki dene ndadi banget ki. Ya guys ya. Iki tak mlaku-mlaku wis ayame aku kayak akeh banget ki nang kono ki, guys. Delok ki. Ayamku akeh banget ning kono kae. Aku ning pekarangan ya, guys ya. Wong desa arep gawe konten ning karangan. Wah, gedange kae juga wis arep tuwa iku wis. Urip nang desa nek kaya ngene iki anane kaya ngene dipangan kaya ngene iki wis ora werna-werna. Duwe rezeki akeh syukur, ora ya sabar ngono wae yo. Oke guys, aku tak ndelok gandul alias California ya. Gandul California ngerti ora? Nah iki. Nah iki gandule gede-gede burung nggih. Kok brul kaya ngene iki ya. Wis lumayan lah ya.